burik, wedhus terus. Ya Allah. Urip deh, so enak gini ini. Ya Allah. Nang direk sapri mang kowe. Assalamualaikum. Nanti Pak. Salam. Kon di mangan. Kok sumpek ngono sih sawangane raine? Ngapo? Ono apa maneh sih? Aku kon kendawin sedih terus aku gak seneng aku ngene iki. Mari putus cinta, Pak. Hah? Sumpek mari putus cinta aku iki. Gak usah tek ngono-ngono bareng. Aku golek dilarani karo wedok. Podho Pak, aku iki delawarani terus. Gak enak ya. Golek raimu sumpek ngene. Gak usah mikir ngene lho ya. Gak usah mikir wedok temen-temen. Sing dipikir ku sekolah, nang papa ya apa carane nang papa ya gawe lho karo wedok. Madu. Aku Gus Nas golek ngelarani isu ini. Malang-malami ojo tukan nang. Kapan kan awakmu dilarani? Arek endi sing nglarani? Iku ya gak usah disebutno. Tak simpen dhewe nang awakku iki. Sumpek aku iki, Pak. Ngrasakno dilarani arek wedok. Innallaha ma'as sabirin. Allah berfirman, Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu beserta orang-orang yang sabar. Sabar wae, gak usah emosi. Oleh arek wedok sing ayu, sing iso ngaji, sing iso nonton awakmu sing tambah lebih baik. Oh, sing tambah lebih buruk. Saiki kok ndasmu koyo teleng ngene. Sana kok neko. Aku dhewe dilokno. Tuwek. Si aku iku gawal nah bujur-bujur wong gerang wis aku tuwuk bicara wedok. Ya apa bedine iku, Pak? Aku ben iku dodol pentol ya. Pentol sondok iki lho. Arek apa? Arek tuku 10, balik bayari mek 2000. Ora ngajar. Ya kurang ajar. Ya saiki aku bahas pentol, bahas cinta iki lho, Pak, aku galau. Sumpek. Aku wis pentol kopi ya kok lambas kon nganggurna. Murka ayah bapakmu, murka Allah padamu. Lah penyanyi ngene iku lah ibuke ku ndi kok ayam mbek anak tok. Murka ayah, murka bapakmu. Ibumu gak ono, gondol turis Belanda. Ono ibumu gak. Pusing oleh ibumu. Gak mikir Belanda ya apa iki? gak mikir ibumu. Iki mana mangan? Mau. Nanti. Nang warung. Aku kangen mbek kancaku sing jenenge Pahil iku lho. Sih, tolong telepon kok. Kangen. Iya, telepon nak. Cek opo? Halo, Hil. Apa? Kon jare katir rene. Iya. Iya iki lho. Bapakku kangen mbak awakmu. Awakmu kangen. Yo, mari aku mrunung. Tenang rene. Wis tak telepon, Pak. Wis ya. Wis. Mari kira nare. Halo, Pak. Saya terus gak usah sumpek-sumpek mikirno cinta-cintaan, cek cilik mikirno sekolah. Gak usah mikirno arek wedok sing gawe atimu loro, sing gawe awakmu iki citro. Mergo sanding mujokno kanca, ora usah nesu. Mending mergo sanding mujokno bapakmu. Lapo? Lapo gendeng kari iki. Kenapa banyak? Tak saplok konco. Terus tak gana kelopo. Ibuku oleh teko turis Bali. Turis Bali. Iya. Teko kono ta? Iya. Mudik wong sugih nek dolen lho, gak setengah-setengah ya. Ya apa kemang iki? Ayo nak tanang kono ibu. Lho, waras waras ya ibu. Pun segel waras. Bapakmu? Segel waras. Alhamdulillah. Kamu jawab bapakmu. Lumayan ya. Ibuku mari loro. Wis yo gak tau temen kon, Hil.
Mamar tak tuturi yo. Kon gak usah pacar-pacaran dicil-cil. Tuturi apa? Kak. Ya aku tuturi. Ini. Iki mangatine loro, mulih-mulih lho nangis-nangis. Gendeng-gendeng sumpah rae. Mari dipadano pacaran gara kidulan kono lho. Aku gelo yo sakno ya jeneng anak ya. Tuturi mang. Tuturi joget-joget ngene-ngene dhewe. Gobloke iku lho. Itu limoan balik. Itu limoan. Sama itu limo, batunya kan tentek, kasih itu limo. Del, aku pengen kalau hibur-hiburan ini HP-mu. Loh Pak. Pengen tuku iki aku. Apa iki? Padahal wape Pak. Larang iki le. Ngawur kon. Lho. Ngene lho. Apa iki? Kajluk dual power fusion. 2560 custom. Manometer. Oh meter, Manometer. Kan tuku ta? Ya kon kene duitmu. Sing di HP-mu. Kok di HP tak gak, Bang? Oh ya HP-mu kene. HP-mu iki. HP-ku nggih. Siapa napakno? Buka, jasen jujur sama jasen. Ada dek belas aku gak tuku tembak. Utang apa hil itu? Terus sultan. Utang duwe poel kesutan, Pak. APP dah weh, kawan. Apa-apa? Tak apa-apa. Apa-apa? Sultan lah bebas. Boleh lho. Boleh. Tuku mana aku? Sip. Pesan dengan lu. Mantap wis. Tak balik ya lu yo. Ya, hati-hati. Bawa HP-mu lho. PPN, nek kurang ngomong. Daerah di ku mang tembak iku mang. Ero ta, Pak. Ledak lho. Per kali jare. Wis. Modal lah weh, nek kon ro areke ngondi. Ambek aku Pak, kan ewang ya Pak. Aku nunggu pedes iki lho. Tolong wong karo maling tok ya daerah kene. Aku coba kalau kan daerah maling tok sumpah kau. Jangankan wedhus, meri dicolong. Daerah wis. Hati. Sampai apa lho Pak? Tunggu wedhus iki lho, Nak. Dilo. Jauh kowe iki. Dan kono. Ayo. Suwene ae sih. Oh. Lah apa sih sebenarnya? Ode. Teko-teko iku lapo ae. Ngopo rek? Wis tak mai Sherlock. Wis tak Sherlock kak. Tutuk kene iki apa sih arek iki? Wis kan tambah ilang ae, Pak. Tambah risik tak kerok wingi ambek sendok. Enak ae. Lelotong ya. Aduh. Jadi tingkat anak. Wah, seger laras iki lho. Benda itu mati kalau tidak saruk orang. Cara kok gak kon saruk gak ngarep kon tiba goblok war kok. Arek ya. Gula arek sih, Pak. Iya. Arek ya iku. Iki arek iki. Mas. Halo, Mas. Terus iki jauh ditembak nih kawan anak kula. Wene ae sih. Beler Mas jane Mas. Macet. Sae tembak ini ki. Apik katane. Tetapak aku sing pesen kok apa pensinya. Sik talak kene gelok. Pak, pan kumpano, Pak? Iki tak geloki. Temen apik ae, sik ngono. Sarungku iki lho katut gobloke. Halo. Iku pas Mas yo. Motomu ah, duwe ndi? Jangan. Hei. Ayo cici. Jambret. Piapi aku ngenteni suwe-suwe dipiapet. Hah? Ketemu. Ya, buka. Awak gudeg kabeh. Oh iya, pecat. Hahaha. Pecat. Kapok akon ngono mang, bedet akon bedile. Bagel tak wis kena bakon. Ya, seneng akon. Lumayan, Pak, oleh bedil. Wis gak usah mikir-mikir no arep wedok wis. Iki wis gak nambah rondo. Rondo. Sina, kok tak coba mah gak enak. Kok enak iki, Nak? Iki tembak mainan iki. Loh, aneh loh.
Enggak mainan iki kon bejo kon. Goblok kan endi kok, Mang? Gak jelas ngomong omae. Alah kebejok maneh. Paran digolek kon opo? Kan ya kon. Kita Pak bejot ngene lho mana bene Pak Ahil, Mang. Kene Pak. Ya jajale Pak. Lapor kono-kono. Ya dikumpul kan kok. Saya pisan. Saya pernah